Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, namo buddhaya, Om Swastiastu, Rahayu Sagunging Bumati, salam kebajikan. Cangkem gimana Teguh? Tepuk tangan untuk warga masyarakat Jati, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap. Nggih. Acarane Gus Napa? siji memetri bumi. Nggih. Ping loro festival tenongan dalam rangka melestarikan kebudayaan adat Jawa di tahun 2026. Tepuk tangan dulu. Luar biasa. Ana semboyane lho Gus. Semboyane apa? Siji ikhlas, Ikhlas. loro cerdas, Cerdas. telu keras, Keras. ping bapate tuntas. Tuntas. Ya, ki kudu dikupas ki. Kepriwe? Ki kudu bisa otak-atik gatuk ki. Ya, ikhlase. Ikhlase ki ya. Ya. Sing jenenge wong dadi pemimpin kuwi kudu dikandheni ikhlas. Ikhlas. Menjadi seorang pengayom warga masyarakat ki ala becik mesti diomong, Gus. Leres nggih. Ki napa nggih Bapak Ibu? Nggih. Bener luput tetep diomong. Diomong. Seneng ora kurang pengalem, angger sengit ora kurang penyajat. Iya. Ning angger dikandheni ikhlas, insyaallah Mas Kades Aris mengenai sinom ya Mas ya. Nggih. Dikandheni ikhlas lahir batin nggo ngibadah, muga-muga desa kene tetep dadi desa sing tata titi tentrem. Amin. Kemari pahlo jinawi. Amin. Baldatun thayyibatun warobun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Kowe ikhlas, Gus. Kowe ikhlas apa ora melu nyong? Oh, ikhlas banget lahir Nyong batin. kowe ikhlas dadi dalang. Nah, iya Ora tau turu bareng karo sing wedon. Ikhlas. iya tapi iya benar ikau. Tembok aja gue. Kan kan aman-aman jere kae. Awan-awan ditinggal ngopeni bocah sekolah. Iya kan malah main agar bocah sekolah lagi sekolah. Ning gumune ya manep lho, Gus. Ya mana? Pada besikus. Priwe? Sing lanang ngerawan kerja. Iya. Sing wedon anggar wengi kanggo ketemune kapan dene ngenduk bae. Ya tuli pinter nyu. Ya tuli anak waktu sing spesial lah kayak gue kan ora kudu suwe lah. Berarti kan ikhlas ya, Gus. Ya ikhlas. Nyong bae ikhlas nyong tak tiru bae Mas Kades. Nangge. Loro cerdas, Gus. Cerdase. Cerdas iki niate mempencerdaskan warga masyarakat. Nang apa zaman siki masyarakat kudu cerdas. Kenapa? Zamane zaman maju. Iya. Alamnya alam kemajuan. Nggih. Bulane bocah siki kudu sekolah, kudu sinau. Iya. Nggo ngapa? Ngomong apa? Nggo meningkatkan sumber daya manusia utawa SDM. Tepuk tangan. Dan cocok ya. Dimen ngapa, Gus? Main ngapa? Wong anggar pinter gue ora gampang diapusi, Dilomboni. ora gampang dilomboni. Nggih. Apa maning siki mungsuhe global, dunia, alamnya salah maju, alam TikTok, alam canggih. Angger wong sing ora bisa mengikuti zaman, biasanya ketinggalan zaman. Nah, melas. Mulane dadi warga siki kudu cerdas. Nggih. Apa maning biaya sing kene akeh sing merantau nang luar negeri sebagai pahlawan devisa. Tepuk tangan. Nggih, sukses kok. Cerdas pokoknya. Cerdas. Dadi seniman aja kudu cerdas. Kudu cerdas. Bisa mensiasati waktu. Iya. Dadi seniman kuwi kudu manut karo ilining zaman. Leres. Angger ora cerdas mengko ketinggalan zaman. Nggih. Pokoknya niku para sederek, Nggih. niku sing jenenge cerdas, harapan sing apik dah. Ping telu keras. Keras. Keras kuwi tegas. Oh iya. Tegas dalam apa? Dalam hal apa? Dalam hal siji wong nyambut gawe. Satset. Angger sak kudu sing satset. Nggih. Ping pindho dalam membentuk peraturan kuwi kudu sing keras. Nggih. Jadi jangan tumpul ke bawah. Kebalik, Mas. Iya, grogi. Jangan tumpul ke atas runcing ke bawah. Kita tegese arep sedulur nek luput ya kudu dielingna. Iya. Wong liya nek bener Bener. ya dibenerna. Iya. Oh kowe keras, Gus. Keras. Kowe seneng sing keras apa keneng ngamuk? Ya seneng sing keras. Sindene jal sing keneng sing keras apa sing ngamuk iki? Sindene seneng sing keras sama sing ngamuk. Mimin ngomong iki nyong wis kelalet. Tenang ada penggemar iki kayak Mbak Wiwin guys. Cair. Dadi keras dalam Ya iya.
mendidik marga masyarakat men uripe tertib lah ping telu tuntas kuwi mengentaskan kemiskinan. Cocok. Mulane yang percaya karo Mas Kades Aris Hartono Nggih. lan sedaya warga masyarakat wonten ing Desa Jati Binangun niki desa sing kenging kangge patuladan, mugi-mugi pembangunan sing sampun lestari tambah lestari nggih. Amin. Daping kalihipun niku festival tenongan dalam rangka melestarikan kebudayaan adat. Adat karo sahadat kuwi jane mlakune iring-iringan. Priwe Mas Togo? Adat kuwi tenongan kuwi adat. Iya. Kebudayaan kearifan lokal. Nggih. Semboyane kaya piye? Di mana bumi dipijak, disitulah langit dijunjung. Leres nggih? Nggih. Angger udu awake dek sapa maning? Iya. Dewek wong ngendi? Jawa. Mangane nang ndi? Nang Jawa. Bahasane apa? Bahasa Jawa. Ngesuk angger mati dipendeme nang bumi apa? Bumi Jawa. Mulane jeneng karo adat Jawa kudu bangga ya, Gus. Harus nih. Jawa kuwi peradaban dunia yang sangat lama lho, Gus. Iya nggih. Biyen tau ditemukna kae lho. Fosil manusia purba kuwi nang ngering wilayah tanah Jawa lho. Nah, jero. Temenan kuwi lho. Eneng ta yang ngomong fosil. Oh, nyucuk lane TikTok. Oh iya wis zaman TikTok aja kur-kuru. Oh, guys, tap-tap layar. Saya ngukur tap-tap layar TikTok kuwi nggo golek ilmu. ilmu banyak Dadi ilmunya. ngerti ta yang ngukur tap-tap layar ya. Ora cerdas mengko. Dadi awake dhewe kuwi anggar karo budaya Jawa, adat Katimuran ora perlu izin ya, Gus. Nggih, leres. Adabe wong Jawa kuwi budaya yang luhur temenan. Tepuk tangan untuk warga Jati. Nggih. Kejaba melestarikan adat, melestarikan sahadat. Sahadat kuwi serana manembahi ngarsane Gusti lumantar agama kapercayan kang rinasuk. Wong sing gondelan agama insyaallah selamat nang dunyane, ya Amin. selamat nang akhirate. Amin, Amin. Allahumma. Amin. Rendrong kulon yu. Karo ayu.
sing rawuh akeh banget. Kathah. Wonten ketua panitia yang luar biasa. Nggih. Asmane periksa mboten? Sinten? Bapak Sutaryo. Nggih. Sungguh kula konjuk apa? Nggih. Ugi dateng para anggota dewan ingkang dalu menika rawuh. Nggih. Wonten Bapak Nur Situaji saking PKS Dapil 5, juga Bapak Haji Jasmin Jambari saking PKB ngaturaken sugeng rawuh. Nggih. Jajaran Forkompinsa beliau Bapak Camat yang baru, tepuk tangan buat beliau Pak Camat. Nggih. Ini pun Bapak Ahmad Budi Santoso STMM, Pak Kapolsek Pak Dan Ramil saanggotanipun. Tepuk tangan juga para kades sak Kecamatan Binangun dan juga para penggemar, tepuk tangan. Nggih. Mugi Bapak Mas Kades, beliau Bapak Haji Muhammad Kailani ngaturaken grimanipun Bobo. Wonten kadang kula Mas Ibnu pembawa acara, Ibu Dalelin yang luar biasa. Niki malah nyuwun lagu Mbak. Napa? Bunda Lilin ngersake Tulutur Banyumasan. Nggih. Tinggal katersan salami buat keluarga besar Pak Kades Mas Aris Hartono. Nggih. Juga komunitas sedulur Selawase, sedulur Pandemen Mas Sukarti dan Mas Kamilin. Nggih. Buka Bonang Bonge Limo Tulutur Buritan. Ayo Mas Pembonang langsung buka. Tolong boy. Katak. ketaket ngelangeni nyamleng bulan yang senajan wong Kebumen nggih
yang gawa lagu Banyumasan gue bangga ya Gus. Harus nggih. Apa maning pada wong ngapak. Iya. Angger ora ngapak jare ora kepen. Ora kepenak. Nyombok tekan ngendi bae tetep ngapak bae tekan Banjar ya nyong ngapak. Iya. Kanggo nang aring Mirit ya nyong ngapak. Ngapak. Kanggo nang aring Pekalongan nyong ya gaya ngapak. Iya. Nang Jawa Barat ben nyong ngapak kowe nguna tejeng ngapak di kepriwe maning ya Gus. Iya, ya apa-apa. Siku sembok ngapak. Ya ngapak bisane kayak giye. Durmane ngerti gawe-gawe ilate mbok kecakot-cakot ya Gus. Ya iya mbok wagum biring kok. Umpamane nyong kanggo nang wetan kon dadak tiru kowe iku umpamane. Iya. Sal umpamane siku tiru dadi sinden wetan dadak angger nang kene jendela nang ana apa? Ya jendela. Nang kene sega nang wetan Sego. dilelang kontal nang kana apa Gus? Ya ora sida mengetan anggere kontal ya Pak. Kontal lari ulun maning lah. Yangnya lah Mas Ogok lah. Jel apa Sararika apa bisa? Tejeng. Teyeng apa? Tes bae ngono. Jel nang kene sega, Sego, serandal. serondol, Medeni lah serondol lah. ya sandal. Timun. Timun tetep timun. Oh tetap timun ya. Kentang. Ya kentung. Berarti jenengannya gawene dahar kentong ya. Ih lucune. Jadinya medeni banget wetenge lah. Kowe nyong duwe dulur wadon. Nggih, mangga. Kowe ngadeg wacarane genap lawak. Lah kok nyenyung ya gajluk. Wis ora masalah. Aduh. Kowe adikku lho. Nggih sinten? Asline sih Kanaring Mulahar. Melahar. Iku wis nang Petimbuhan. Iya. Nyong nang kono nang apa ngundange adik. Pisane? Biyunge kae. Ya. Asline kan Jawa Barat. Iya. Ning biyunge ku wong pring tutul. Oh, nggih. Kakine Iya. keturunan kan tanah Jawa. Ninine kae wong pring tutul dadi nyong wis kaya dulure dhewek. Oh, nggih. Kenalan jajal. Ken jumeneng nggih? Jenengan Mbak. Nggih. Mbak cantik. Jan. Iya iki kok lentrik-lentrik. Jan. Nggih, monggo Mbak. Menika wonten dawuh saking Mas Togel. Jenengan dituntun nggih. Mboten ta? Monggo Mbak Eka Sulistianiti. SSN. Mbak Eka. Rombongan bersalaman. Sehat nggih Adi Wadon. Alhamdulillah sehat. Jangan nggih Gus, dulurku kan Gus mirip nyong kan. Oh, pantesan ayu nggih. Asal dulu. Mas Eko sehat Mas Eko. Berarti niki Alhamdulillah. jenengan Kang Mas Eko lho. Ya iya, Oh nggih. Akang Kakange nggih. Nggih. Mas Eko sehat dulurku Mas. saja wani karo dulur. Iya pantesan lenggahe nang kan. Mangga kenalan Mbak kali piyai mriki Mbak. Nggih, alhamdulillah saged kepanggih sesarengan Sekar Bima nggih matur nuwun. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken seging dalu kagem sedaya masyarakat Jati niki nggih Mbak Gus nggih. Nggih. Leres. Jati kecamatan pundi niki Pak? Binangun. Binangun. Nggih, alhamdulillah saged kepanggih kali kula. Seniki kula pun teng Pati lho Mas. Teng Pati Wetan. Nggih. Patimuan. Oh, Petimungan. Tak kira Nggih. Pati. Melasa ngerjain nang Pati dodol bakso ora payu. Lah pripun? Biasanya kan bakso asli Solo ya. Wonogiri. Wonogiri. Bakso asli Wonogiri. Lah, lek teng Bakso Pati. asli daging sapi lan jare kok bakso asli Pati. Ora payu ya wong keton lah wis genah Pati ya kuwi sih. Pati. Pada guyung apa lah. Wetenge lara banget. Bagus, penggemar kadang sangat niki nggih. Salami Mbak, salami Mbak. Salami. Niki Pak Lurah, Pak wis pundi niki Pak Lurah? Pak Kades. Sepundi Pak Kades? Oh, nggih. Ngaso niki Pak Kades nggih. Hari pacarane menika sangat meriah saking kadang lausia. sangat. Mbah Dongkol ugi sampun nimbali kula sakon seskar
sekarang kan pada baik ipel-ipel iki ya. Barang manak ya main bang. Iku jangan Dia gone ngemeki bokong Gus. Sing kepengin Kaya kesirian kepriwes. niku Mas Dendi sing kepengin. Sing pundi? Oh niki Mas, sehat Mas. Jan, kepengin disalami kit Mas. Nggih. Karo si Grobolo niku. apa mau ini tuh tiru kalau kayak kembaran saya Cair kali. Kalau pengennya niku malah Mbah sing nyiter niku. Bareng asma Mbah sinten? Mbak Rasman. Mbah Rasman. Mbah ojo lho sehat nggih, Mbah. pegawai bank Nggih. mantan pegawai bank Monggo Pak Suratman. Nggih. Bajing loncat iki Pak. Nggih. ayo buka saron boleh boleh satu sama Neng Beska hari kau ajar monggo bapak ini yang sketsa mawon
sampun beksa bajing loncat kalian Naika. Pak Suratman, sampun lemes napa mboten? Nggih, pisan to, Pak. Lemes nggih, Pak, nggih. Mangke malih nggih, Pak. Nggih. Sinten malih, Pak, sing badhe minggah? Ketua panitia Pak BPD, sing pundi malih Pak BPD? Ah, Pak BPD mangke diparingi nggih. Gus Mandan mesu basuri. Oke. Priwe ki jagung Ya disitu? ora apa-apa mengko diisi ngomong-ngomong anu ngomong. Oh, kandha-kandhaan ki critane. Ya wis lah. Ditanggap kan ora mungkon wedhuk niki kula nyuwun tu karo asu bae tenang bae kaya nang nggone dhewek bae. Karo kakange iki ora apa. Kan Nggih. mantune ki dalang Sikin. Sinten? Dadi Warsono nggih. Nggih. Nggih saking Petimuan. Saking Pati. Asline jenengan niku saking Pelahar. Silangsur. Pak ini Mas Gilang. Nggih. Silangsur nggih. Nggih, Dalang Gilang. leres. Niki kata banget dalang-dalang wonten Cilacap. Alhamdulillah nggih Mas. Nggih, kesenian Kata sing tambah. nguri-nguri budaya nggih. Leres. Senian tambah ngrembaka. Nggih. Niki wonten request lagu lho, Mbak. Requestane napa mawon? Wonten ninggal katresnan dereng pun naturke. Tinggal katresna. Nggih, saya Mas Karanti wonten Rasitoten ngersake tembang tresna, Pak Tembang Minto tresna. Selarang Cinta Merah Jambu. Cinta merah jambu. Wonten malih karo merenek eling-eling Banyumasan. Nggih. Bos Sardin tole-tole, Pak Parto Tole-tole. Palalomas Podang Kuning, kalian Padang Bulan lan ugi Pak Karsum Podang Kuning. Wonten malih niki bojo loro saking Bos Jewo. Bapak siapa ki Bos Ojo wet. Yang ngomong mandan pokoke Bu. Pripun? Bos ki jenengan sing matur Nggih, kula mawon. Mbok mau mesin cas meset iki. Dadel diwacan jenengan sing maca cobi. Bapak bejat. Bos Jowet. Ya kowe kon cuwete kowe nyem iki. Bos Jowet nggih niki leres nggih. Bos Jowet. Oh, Bos Jowet. Oh, bos cowet sing go ngulek. Oh, mutu. Kiri mbak cowet niku Oh, ciri. sing tipis. Berarti sing layah. Layah. Lah, nggih. Juragan cowet, Juragan cowet. Sing pundi niki piyayine? Pak Bejat. Jenengan kok bejat-bejati to. Sing pundi Pak Bejat? Tengandang. Pak Bejat niki ngersake bojo loro. Nggih, wonten malih Uwer-uwer. niki Wenjel Pak Trisno ngersake kopi lendot santri pekok. Enten pantune lho, Mbak. Napa pantune? Maring pasar tuku cesin. Cakep. Duwe pacar dadi ora isin. Main. Jere sahabat duwe pacar malah dadi pikiran Dadi kok. pikiran niki wonten mari niki tulisannya Latin jenengan mon sing iki. Ya, menunggu panjenengan. Dudong. Ya Allah, duda apa? Anak komunitas duda barang Oh, ya. no. Mriki komplit, Mbak. Komunitas Komplit, nggih. koperasi wonten. Wonten. Komunitas pecinta ronda anak siji niku koperasi. Pecinta sinden nggih kathah. Enten. Pak Cobi sing seneng sinden cung. Cobi Pak pundi, Pak? Pak, ngajung Pak. Sing Tak- ngajung di sipak sing ora Takoni, Mbak. keton. Sami seneng sinden boten, Pak? Temeriki mirsani sinden apa mirsani wayang, Pak? Sinden. Adel ora. Mbok. Sinden. Nomor siji nggih sinden nggih. Sinden. Ning anu gandeng nonton karo ibune ya ora wani ngaju. Niki sampun sapa ro? Sugihan ben berjane karo ibune. Nyuwun dipun hiburan. Nggih. Iya, lagune niki Umar Mayan Dolala. Oh, apik niku. Purworejoan. Mugi yo lalagon minangka dados tambah sehat, awet tua. Oh, Awet iya, iya. nom. Gareng gaul Pak Mantri. Nggih, monggo. Malih niki kathah. Nggih, monggo diwaos tunggal bungkus tunggal. Iya genaya jan. Tipasi melas. Kakange genaya, kakange nembe ketemu kayak iki ketemu ora suwe malah.
Hendy gue tulungi Hen. Mas Hendy, Jan, kayong kalem banget kok biasanya be. Kalem ya. Saran-sarannya ya salting. Iya salting. Apa bisa salting Mas Hendy? Bisa. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Dalang. Iya, sugeng dalu. Katur para sinden. Siap. Iya go, mugia tansah sehat. Amin. Penggemar garing gaul. Karoyo-royo saking telatah Mandiraja Banjarnegara. Sing pundi niki? Niko rombongan niko. Rombongane. Oh, sugeng dalu Pak garing gaul nggih. Oke. Tebih niki nggih Mas saking Banjarnegara. Iya, saking Banjarnegara. Penontonnya niki bar 5 cakep. Nyawa lagune eling-eling. Siap. Versi ebeg-ebegan. Siap. Oh, berarti niki kan ebeg-ebegan apa, Pak? Jenengan nembang rin mboten kitang sekelimah rong lima pun ajeng maringi napa kula nderek mangkon. Napa rin niki nggih? Bebas. Pokoke bebas mbok jenengan bebas. Asal dulur mengeneh bebas. Oke, paringi ninggal katresan rin. Boleh. Iya. Awas tabuhi sing bener dulurku, nganggarana bener gancing nabura bener omong nabaring nyung. Hendy gue pemimpinnya mesti. Langgam disit. Langsung kemawon napa nggih? Iya ya. Ya. Langgam disit, Mbak. Langgam nggih.
Pak rezekine Matur Pak. nuwun Bapak, sampun Nggih. maringi rezeki kalian dulur kula wedok. Mbok renga-renga ngaso disi. Nggih Mas matur nuwun. Ganti Kenti Wulandari. Ya wis ngengken ngantek metutung. Maksudnya kaya iki aja guyu disit. Sing metutung kuwi mestine ya penggemar Kenti ya dening Kenti kurung adeg selegar iki. Kan dewek-dewek ya kan. Wis, Apane Pak. kok sing metutung kok? Iki ngapa ngomong metutung apane? Biasanya apa? Biasanya ya telembungan apa-apa. Kowe nggawa telembungan apa? Ora. Apa Mas nanti? CLBK calon del. Lah ya ora lah, ah, Mas Toko mana? Lagi didukung nanti walem Hah? sidang nanti. Aslinya sing doakna elek kuwi nari. Dengan apa? Ndongak namen Kenti tambah metutung ya. Lah ya ora lah. Kan yang mau kan wis matur pirang-pirang lagune apa wis ngono milih dhewek kan. Oke banget apa sih? Ora apa-apa sing Kenti kira-kira srek kepenak. Nggo ngibing kepenak. Iramane buket wis ngono. Nah, kira-kira apa niki Bapak Ibu? Hah? Merah jambu. Oh, jambu. Oh, apiknya merah jambu. Apik lah Jambune Kenti kan gede banget ya pas. jambu. Hah? Semangka tuh jambu. Nun, Jambu ya cilik lah senek. Jambu, oh. Lihat jambu ya senek, Mbok. jambu nyuntung ngemek burung. Lah ya jambu, Kak. Untuk takon. Apa? Mas Nardi, jambu apa semangka? Gondul kan? Senek gondul atau teman? Jadi gondul. Wong semangka apa? Jambu kalau gondul. Gandul bubur. California. Iki pundutan saking sinten, Mas? Tulisannya aku banget Oh, nyong nggih. Pak Minto Selarang. Oh, nggih. Cinta merah. Iki ngeten salam saking Bunda Lelin. Ya terus. Terus Mbak Bania di Cina. Oh Mbak Bania, Sri Nggih, tang Bania. Cina, nggih. Lewat TikTok ya? Live streaming. Oh live streaming, kok Nggih. TikTokan. Sanes. Sing nggih TikTokan sama bae jajal. Sama bae disalami. Biasanya ngger para pahlawan devisa kuwi nang kana ngger krungu suara Jawa kuwi seneng kaya nang nggone dhewe. Nggih, leres. Lagune apa Kata kan? sangat. Merah jambu ya kan? Nggih. Jajal kayak apa jambune Kenti tak cicipane. Ayo siap. Ayo jaya. Lagi di hati. Bela maning kok kan. Ayo ki ayo. Ora mangkat. Apa nu sesek? Cintaku hanya kamu. Cinta merah
Sikus. Apa nih Bas? Oh jauh. Ini kemarin. Terima kasih. Kamera. Yeay. Aku berkata hanya untuk kamu. Aku berjanji hanya untuk kamu. Untuk kamu. Ayo deh, ayo. Sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikku, milikku. Bicara jantung milikku, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah wajahmu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya Ah, sampun Mas Toko. Sampun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Nggih ngenjang malih, Pak. Nggih. Sami salim. Nggih. Wiwin. Wiwin. Pamane ring ponakan ya biasane sih awean. Waring. Kakak beurung. Ponakane ya padha bae. Nanti pamane lagi kuwi ya padha ngono. Bilang apa Mas Waring? Suwun, Ling. Eh. Niki lilike Mas Waring dereng. Lilike Mas Waring. Oh, mengko kok iki disit. Oh. Grigis Win. Krikis nggih. Wareng esuk kudu tuku kacamata men kaya Ya Reng, oh, langsung online. Kacamatane Pak. Saya sangat. tuku esuk reng, wareng. Yuk. Monggo. Arbima. Smack.
dulu tos. Iya. Ada terlosa banget. Matur nuwun Pak. Terima kasih Pak. Salim Ji. Nalindra saking negari Trigarta Prabu Susarma utawi Prabu Susarman. Ingkang sumedya nglamar dhateng putri saking Wirata atmajaning Prabu Maswapati nenggih Dewi Utari. Nanging jiwanipun Utari dipun boyong Abimanyu. Abimanyune Manuel. Abimanyu ning tatane dalang mirun. Boleh ngemal kegeden. Wong iki penting ditatah belulang. Abimanyu wis ora mene jan sing urung nembang mengulun. Bapak sing angles lah nyong pengen sing angles. Langgam santri pekok. Bisa tuh. Bisa? Asal Sekar Bima tuh Ya, iya. bisa langgam santri pekok. Dilanggam nandisit. Rizal langgam santri pekok Rizal. Dendu deno tak dung tung tung tung. Versi Tayub kan digarap nih Bu. Ya ayo. Ya. Langgam santri pekok. Yo Bu Angel, persiapan Bu Angel Pak Krisno. Nganggo kengser barang. Tidak larasnya tidak. Ini bukan ini yuk. Sepira. Reng. Deno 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 deno. Sepinten Pak. Genduk genduk dino santri lulusan bondo isih berabat durung tau ketemu tak nemoni sarung sapa asal mulai
الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اجعل بلدتنا إندونيسيا قرية جدي بنا منزلة خاصة هذه قرية طيبة مطمئنة تجري فيها كامك وسنة رسولك يا رب العالمين. Firman tunggal dikeroyok papan kalau lenggah wae ora apa-apa. Nesel tengah man.
tontonan wayang, tontonan sing mawa tatanan tuh ora ketang sepir-pirane ana tuntunane. Jajalita jakladuk seneng-seneng kae Prabu Gunawan eta.